pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke kaya Prabu Semban kaya wingi-wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing ditampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin, nggak mau. Namang dikambing kita akan mau carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Sinten ing Warlenggah madyaning Kaiwangan Suralaya menika ta warnane diwaning para dewa pewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya ya Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti ya Sang Catur Boja terus aja lenggah madyaning Silakanda Waru Binangun sineba sangganing para widodara widodari para Jawata Hapsara Hapsari ingkang kepareng caket pilenggahing Sang Hyang Jagat Girinata menika ta warnane Jawata ing sidhe pangudal-udal pewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Narada menggeraken Sang Hyang Bathara Indra ing Jawi Andher blabar sangganing para Jawata yayah samudra rep ing dedaratan parandiring mangke Sang Hyang Pikulun Jatimurti dereng kepareng amedhar pangandikan dadak sakeleng mangke katingal swaraning guntur jumaleger dadi katundhut Sang Hyang Jagat Girinata arsa medhar pangandikan dadi kemangur wijining pangandika Sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan
Kang Samar pamoring sukma sinopmaya Anjala ingkang Guswitorum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngaskandanya maweh rarasernaning diya Mastu nomo sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Kang Resi kanika putra sawetawis rawuh wonten ing madyaning Bali Martya Kundha Manik Kakang Narada boten benten kelawan parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis nelampaning jagat ingkang boten mendha nanging malah saya ndodra Kakang Narada perkencang warudaya yang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ha inggih to Di kelompok piyambak menika ngantos bingung dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teka jagat ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada mongko sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katheraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula wastani welaking dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temaduk wonten ing jagat menika kula piyambak mboten saged amestani mila pangaos sawetahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada sampun wungsal wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara sampun kathah panjriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ing rayipun Manikmaya krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polahing para kawula ingkang mapan wonten ing jana loka Kakang nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing temanduk wonten ing jagat raya menika Kakang dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembodo ambirat dhateng ruhara ing tumandhuk wonten ing jagat menapa malih ingkang raka ing sithik pangdaludal. Jenyatanipun kula menika namung dapur utusan paduka Adi Pramesti Bathara Guru.
Mari mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyono crak nyono kula menika dipun wastani langkung dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo. Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra walaka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit nanging sesakit menika kala wau mboten saged kedipun presane kanthi netra walaka. Lah menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka Siti Pangdaludal. Kakang Naroda kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing raka Siti Pangdaludal. Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayiwangan sinenggo para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan lho Di. Sidhem jroning pasewaken wadya gugung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama mango-mango lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Tintre madyaning bali marti kundha manik panggihaning para Jawata. Nalika semanten kendel datan mubah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun keng raka ing Siti Pangdaludal Sang Hyang Pikulu Narada. Dadya kebaing pamitang jroning kalih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasarup geger sanggihaning para Jawata. Sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya. Niyak sanggihaning para dewa ingkang sami gantung sibo. Dadosaken geger sangganing para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para Jawata hi kanca pihak ana daya titah munggah ning kayangane wenehi dalan jala wenehi dalan. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Naroda punapi menika kadhi ingkang sowan boten pangling Panakawan Bagong. Ha inggih. Lah nembe kemawon kula menika kendel angenipun munjat ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayangan. Lah, nuwun sewu lho Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertemtu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjihaken babagan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepeng asta Paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika kajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak lawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten?
Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok meleto. Ming lasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati-wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Kulon keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat panipen pendayana ing kasantosan. Ulun rada kula antaran bengi lonjo ulun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Kulon Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Kulon menawi kersa lan restu ing penggalih kula menika sakmenika sadhe martabak. Kowe lah, ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Kulon setunggal pak isinipun sedoso. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Kulon. Daharan ulun kuwi pelem-pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau Marwanto? Martabak. Martabak. Wondene pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa nyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun diputawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa, kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa iki? Niki lho, napa jalan tengah solusi. Solusi supados jagat menika enggal padhang. Menika kados pundi caranipun? Caranipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangajeng sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pulu. Bagong, Wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau yo ngrembug perkara lelara ingkang dumadi ning jagat. Menika mencekam saestu lho Bakulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra walaka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Bakulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat ya. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Nek mboten dipun tonton kanthi alat kados ngoten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagat menika pakaryanipun werni-werni Pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku, wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Slipah. Oh seta, MC Slipah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye?
Mergi kula menika saking dregile. Ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal. Dados pangupah jiwa kula mandeg. Kula mboten saged pados sandang tedha. Anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop. Mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampah wonten jagat menika sampun morat-marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan-kebijakan ingkang samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh, Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ning jana loka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa ing donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi seprika-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok tok. Kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apukulun Sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak cek cak cek cak. Supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayiwangan apane ora ning Bale Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tangelet mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi empuk Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun Sang Hyang Rata ulun nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ha. Lah wis ora karu-karuan yang sing munggah Bagong iki rawur-rawuran. Ulun Sang Hyang Bathara Indra, ulun nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun mboten sadyan biyo. Ora. Wis mboya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madal pasinan ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun, Dik? Ndara dasih aturipun ing Rama Siti Pangdalutal. Kakang Mrodo. Sakmangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakun jaraning kadewatan. Mangke riyen. Nun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyen Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit.
Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli mulir budi. Supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngadegaken tentremanipun para kawula alit. Jar nyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumute Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton. Syarate kudu kaya ngene. Ah, ngaten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Rodo wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Tetapno para wadya bala Jawata Bagong dirangket nggih ngestakaken dawuh di Kakang Rodo menika sampun dawuh ulung Kakang. Monggo tunggak waru godhong kadhap. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau teng dalan wis matur to. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong pikul Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikul Bathara Guru bola-bali meng hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas meng ngilahe gemermeng kuping kula nganti nesu lho. Nek pulun Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam padang luwih rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak cocok lho kowe. Nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Wis kan biyen nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku titisin Sang Hyang Kang Bathara karo Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kalih kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwi-kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo bali nang ndi? Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Wah, jegal sikilmu.
blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nang ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Wah, pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong-wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitamkan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa ora beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula rasa sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso dianu ditampa dongane niki wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nambah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang ming jleret. Sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok wis. Lho, aku ngopo? Weh lah, kampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis gedon kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Koko Rabu. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora ming raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar blas. Ya jeneng nanti kaya ngene iki piye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Lajeng ketimun mandiri. Wis, Nyai, lakon sing wis kelakonan diyemen kudu dilakoni. Koko Prabu. Inggih, Koko Prabu. Pancen jandinya Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajib kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disiya-siya. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndredase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan Jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan ngono kae. Iki ora ming penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Prabu Semban kaya wingi-wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe
mengkambing ditampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin. Nggak mau. Nggak mau. Namanya dikambing kita akan mau carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalalat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki, Setyaki. Boten paling dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Kowe lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan, kok Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake dadi ngopo sih? Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Ngenten bengking kinangan di aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong. Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem tumandangno malah ora apa-apa. Arjuna Gelem tembeng. Janaka Wonten paningajeng. Janaka Wonten paningajeng. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke rak kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora sampe melu-melu Bagong tak tandangane. Dewa mengko sing medhoke adikku Janaka apa dene Setyaki? Sendika wis tak kendel. Janaka? Medhoke para dewa ya Dimas. Oh iya, sudah. Kiti nunun kadanira wirang tumandang Setyane ku karwanira Setyane ku karwanira iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Tangkon ngarang Tantengan menjanjian. Sopo?
Sandringan menjelatin ayo nyanyi. Sopo Bagong? Setyaki. Lho. Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Andan ono nyane. Piye? Lore ndek lemah nyalo. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora? Kuali. Heeh, ning kuali. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. As ora sandadak kokean pertingsing. Wong ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki, amuk Surakarta Jamrata. Ana kananya. Arep iki kentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentrang. Pecah siramu. Bener pangkat ae. Piye? Pangkat ae. Arep main ayunan. Panggal ayun. Oh, tak panggal tak ayo nih. Mati dening aku. Para Jawata sampun kendhang kapracundhang ora. Ora Gusti para Jawata sampun kendhang kapracundhang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, terus suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edan ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni ora. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikul jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna ulun maring adhawu Diya kuwatir kula menawi mangke pukulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya inggih. Bagong, Nun, aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton ngomong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake.
dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga. Ha niku tandane kaya ngoten niku. Ora, Bu. Setyaki piye? Menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang, sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulai teng Ndarawati, Ndara Rukministi Bama Jembawati semaput kabeh. Ora sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok durah aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Kok ora Bu kados pundi? Sang Hyang Jagadgirata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Marika den prayitna semoliris semoliris eko balik iki manik moyo lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangen nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking welaking Jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babagan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang. Sowanipun ingkang putra Kakang. Anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun
matur dhateng Kang Rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang Rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula pitangelen Kakang Trada. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung Bramantyaning kakung kaduk kepanasen wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Semarekaten prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripos samembal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna sang Badranaya ya sang Nayantaka dupi mulat satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat sang Hyang pukulun Bathara Guru wau. Kumekon sing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking ndias baleur ladal ora mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lha kok dadi iki aku ditututi karo wujud tanpana kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kakawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona Kakang. Wah. Candrak sumbere. Panus maning jajalan. Sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti. Lan aku kudu nindakake lawan dawuh ingkang Maha Kuwasa. Mergo akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat. Wis padha sulap marang kebyaring brana picis. Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabehing menungsa. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apikan aten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe
Kowe mapan ana ing Nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang tukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget wekasan iso ngringkehake marang kasantos saning wong-wong mau. Ingkang angka 2 aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing meripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh ladar. Corona wonten dawuh pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku enek ana tandha, enek ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku enek ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh. Jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar, malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata wekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satria nek rupane padha aku. Arep apa? Kulon kula nyuwun kawelasan dipun paring ana pepadang. Kresna ulun ora bisa gawe padang lawan jeneng kita. Kulon nyuwun pepadang. Bocah edan iki. Tok apake? Ora sampe melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku, ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe, Ndara Setyaki. Iki tok kapake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi ngene le. Balike. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, nah tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apikku lho.
Pun nggih. Lho siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripit gula batu gejepit. Sepele kene lele ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit piye gleleng ta ya kuwi donga le tuku nang nggon sulapan ora keturan menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho Bagong mrene ya tak panah ndasmu ya ora entuk dendam wis rampung masalahe kok dendam ora Bathara Guru ki bali ora ya? Ya monggo takon. Kula Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Gak areng apa meneh iki? Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke Kurawa ngopo ora ana sambung rapet karo Kurawa kok ngono kuwi wong nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana ora ana sambung rapet karo Kurawa kudu Kurawa singkirke ayo mesake li dandan kok ya Kurawa li dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat sok meneh niku nganggo realis mikirnya realistis sing realita ngono lho pengetan lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan kegentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula jane sampean kula nggih dolanan ya wis yen pancen kaya mengkono nah damar mancong cinopet kok janggut lho mir lara iki senengane kok so meneh iki nganggo kathah sing ra lobok. Kok metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Kok Prabu piye? Mas kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun pun tansah meriah. Lah jadi arep kondur ning Madukara apa nang kene? Nih. Mes paosaken gojekipun ponokawan menika geli. Geli basa apa? Pun liwat sak menit. Ada urusannya. Oh. Dia selama cerita kita nak hatiku. Kok parah nih Rona, anu, kita sore ini sama. Iya, orang lah. Malah Jawa. Gelo dah. Kan cuma biar dah. Perahu 300 apa itu? Kok parah nih sih? Kita. Pokoknya bocah ini. Sile. Kepuli sargo. Latihan sopo kuwi. Ngono dong kok aku malah diajak. Ya ero, ngene sing ero. Bayangane dan terang pelatih iki budak anu kok. Wataku iki wataku kali bulan dalan yang munjungan lho. Iya. Sopo? Mbah, arah yang munjungan lho. Tak dile ra.
Kuwi iki jere udan terang. Yo teko satu anu Kang. Anu ini berarti. Nek duwite. Enak. Dua senti pe. Ngabdi ya lah enak ngeloni bu Ketor iki bocah loro ngono lho iki. nah ya sanggong ya Enom buat keluarga Mbok kuwi. sanggong mau pengen mau keluarga ya Mana hawane bar guluk kayu apa ngono. Bar guluk kayu mana hawane. Kira meh nyatunan iki ki meh. Anu. itu likur kuwi rasanya surone Iyalah. Iya. Jadi karena kurang pertemuan karena nih tanggal 17 iki mangke tanggal 7 ta. ya kan 20 dino 20 dino kuwi Seminggune pindho Nawang. tapi ora surone tanggal 17 kuwi kan suro Loro kurang 6 pertemuan ada. Itulah. ya enggak Heh? garap ora Ndak celek digarap ning ndur ngono kuwi. Aming kon sambatan nandur porang ning. Gelahan ning ndi ning petung. Inggone masih Jenenge anune paling asete komesa kuwi paling. apa sing ati gawe pati panda ya Tuh siji nih. Ning petung ning iki lho niki wedalan ning arep kaya sati tulus lho. Nenggir kono bali desa kan rata-rata ning bakul empon-empon sak sembarang kali to kuwi sing mlebu ngiwo. Bungi wo. Ning pasiran daerah ngono ya. Jare ning yang arah Seminang. apa dia sing kaya sing nyurungi angkong barang kaya paling Pokoknya pas wonge bunden ge story minggu-minggu Karno gorong ya. Kuwi sik tebang tapi kuwi sik tebang kon lahan sak nandure ngono wae. Lahane ya wis kuwi bibite wis eneng ngono. oh yo ambo 5 tahun ya inilah sing ter-ter digoleki wong nadane bayari ya penak Iya, Pak. kalau geger kabeh Iki wong tidur ya. iya Anu ayo Bruh melaku ngono ya. iya Ting bayari sedina 100 kaya engko betah-betah keren delok. Delok wong bro keren. Tai. wong duwe kabeh Lah sing arep padupane ning anu kuwi jenenge jatuh. Iki wedalan lho. Iki takerane sepiro iki, Mang? wis godhog 1 sendok, 2 iki godhogen kabeh sing sitok ae sitoke sak adah kuwi Ada ini. Pirang gelas? oh kagelas to kuwi Ukurane iki. lha wong nek kadung dijoki anu Aku wis kangen gak ngomongan. Dang. Oke, kowe dan lho. tapi yo kuwi ae monggo tapi yo ngrasa seger sing kok Jogja aku sing Kuwi kok ndi? usul
Natane na. Cepat jogetnya mah. Kita ya habis ini bicara mobil mendengar film. Tapi kan kita jadi kasih udah pandai lah bisa. Ini negeri ini pikar apa nih harusnya pikar soal. Karena kebanyakan kendaraan. Bagaimana dengan Indonesia? Apakah kendaraan-kendaraan yang sudah tua dihancurkan? Tidak. Kalau di Indonesia masih dirawat, bahkan harganya nyaris sangat tinggi sekali. Ini miliknya memang cantik. Makan iya Laut 62 meter menggunakan 100 Jawa Habibie di sini Habibie di Eropa di Eropa. sini enak tuh pol nyelengin sing nyelengin dia ning isine kok dibuka. Nuang sing nyelengin. nyeleng yo Nyelengin duit ning ngono lho entek. bisa Ngembo. musiknya sih ya militer lu kayak milik Perkara panganan ra betah iki. Becek koyo bledok.
Sesuk paling sekesuk sampe lah. Udah. Takok tapi yo sik. Kena kau tu. Tinggi foto ni ngono. Yo sik piye? Kamu rasa takok ngono. Meneng ae. Nah, terus dasar budal ning ndi? Ngono lah. Kok kayak Banda Dayo iku ngono. Sapa jenenge bojone Kordi Sawida. Idanya apa? Iku diluk kaya Tangyoto. Secak wong kuwi ae. Iku kayak wong sing nggo gitar ngono. Sali mampir. Iya. Si rong petak ngkas neh iki cilik-cilik itu. Dah duitmu. Coba ya. Tak kau main di dalam. Rene kene lho, Pak. Belum saja Pak ngejak panggil itu ya. Coba. Coba, layak panen burung. Layak jane. Asik. Komunikasi. Wis asik-asik ngono. Berdulu. Iya. Utang kayaknya slot orang. Coba. Utang kayaknya slot. Gunyer. Apa lah ini? Weh. Ya. Di. Kenapa kamu bertengkar dengannya? Katakan saja saya mohon padamu. Ini adalah baiklah. Jadi anggap saja ini saya bantu kamu. Ini adalah hal kedua. Kamu harus hati-hati ya. Terima kasih baiklah. Saya tawarkan 700.000. Kamu benar-benar bodoh. Yuk, kau tahu nggak? Sudah bilang. Indi. Setan yang terkutuk hanya lukisan ini. Barang, pokoknya orang sing bermasalah. Urung bayaran. Coba. Kamu bahkan meminjam uang untuk membelinya. Sebaiknya Iya, kamu jangan bicara sekarang. Semua bermasalah. Keren gitu. Masalah apa? Semakin malu. Pokoknya harus bawon. Apakah ada yang mau menawar lebih dari 700 kilo?
segera mulai hidup mundur. Harga Mas sesuai mok, di sini. anu nih, sana dulu tahu berapa ini? Bawah. Selamat kepada bulan ini. Menghabiskan 700.000 untuk barang sejelek ini. Anak ini sepertinya gila. Ya, kalian belum tahu. Kan? Kosongan gak nih? Istrinya sekarang tidak punya uang untuk berobat di rumah sakit. Dia malah menaburkan uang di sini. Ada yang seperti itu di dunia ini. Karena ada sampah manusia seperti ini. Saya sarankan kepada semua unggah dia di internet eksposnya. Iya. Betul. Salah. Eksposnya. Ya. Eksposnya. Ini. Ini duri wetan gua akan sumuk. Ini lihat mas. Aku mungkin rada wangi-wangi kan. Timbang download suwi. Ini loh. Ini isinya sampai tuh. Aduh, apa? Pageng ngene nyaman kok kudu Urung tanah. Ini ki ya koyo anu lho. Koyo kayu. Kayak ini anu. Iya, Pos. tapi atu kok. Kayak semene-mene. Kok tahu lho? Iya. Kayu-kayune apa? Gimana? Apa tuh kok seruput tuh? Kayu tinggi. Biar ilmu selamat ya. Ini sudah. Ini dijak ngomong. Oh iya, Iya, Mang. sore apa? Bar magrib. Iya, berarti seminggu. Napa usi tak kok ning ndi? Tak foto kuwi. Yo sik tak kok yo sik. Ya rutine OTW. Ngono ae kuwi. Yo.
Tairon dimendak positif, Pak. Bar ngono sik tak madang kadang. Larang ngising. Ngising. Sing nyagone amar anggunane benderane amar. Ora krone sebut bar luhur. Ora apa-apa. Budale. Iya. Ora positif bias. Yo, alah ngentene ramah. Nah, ora ono iki. Telepon pausi kok kae. Ini karo aku ae. Yo. Nyamar ki rasamu ki ogah apa piye iki benake opo eneng. Nek amar Anak wong wong utul sedunia. Ayo api. Iya. Ya masih kowe masuk kanca ini ya. Kowe fotokopi rae iku. Patane. Itu lek bonding. Bonding kamu kowe ternyetane opo maksudnya yo ngeprint nang kan bikin rumah kan dhewe. Jadi ini sanggaya. Yo gowane. Nah, kawan. Itu amar Joni ngono kuwi. Betul. Ya wong di wong. Cina. Jujur lho. Pon. Jujur. Pon. Iya. Karo ku amar ki ngono kuwi. Dijelasan ditakoni piye-piye ora enak kita guyon. Ora enak ora guyon mau takon. Aku kan wis mlebu mar. Urung. Wes baterai kan wis mlebu ada aku sentak kan urung. Kadang ngono kuwi. Iya. Urung, wis yo kuwi. Lek kerja ya kerja lek rewang ya rewang lho. Gulane penak ya. Ya kadang rono ki ngeses ning kuwi ngeses. Iya, sing ngeser ning. Amar wis sok tau ngono, garapane amar iki ya sok iso ngono ndak. Engko nyandak ya bilang wes lho. Oke. Atres sing padri. Iya. Iya. Bojone bojone to. Iki kek apa bane arep tak sisih. Iki ora. Ora nengah iki. Ora tak tinggal ngono. Apa ora tak gawe kuwi ya piye? Sisih. Kan ya. Aku tuh rubah ya kaget pedan iki. Ben kemis janggal. Kan gue gak dengar kok begitu. Iya. Ayo lupa nek kan kakek yo kan sik ngenteni gen anu ae metu benang iki. Ngabel ora. Kuwi kok Bang? Kuwi ne omah. Belum dipasang. Jadi ya tak sadar kayak tak pasang ini belum. Aku kan eman sama seneng awak. Nah ini masa akhirnya yang beledos ya nih. Kita gua Iya. Dari rapi ya betul ya. Ya, Apa boleh? tuh. Rapi betul. Lagi kan? Lagi lah. Gimana? Kita ngomong apa? Panas ya kowe. Mon. Kowe tak mau celuke mau bisa iki ya iki. Ngono terus. Mate. Munggah lah mate. Ora tapi rata nemen ngono. Sampai kesabaran paras banget. Kirana Diatnya ngono. siap gerak. Diatnya ngono. Gerak, terus ngalih. Diatnya. Apa?
Tapi dia mawon terusan. Ora apa. Iya. Malah mulai kene wis sore. Ya kene yo wis ning kene ndah. Ada ning kene mergane cetek-cetelan gitu kok enak. Ada sampai sarang wedan di Isin gitu makan jalan. ada syalo sampai sarang wedan dhewe lalu. Kene ganjane ora. Adek medeni kok seger asli. Seger Pak? Ndak brek. Penting ora gawe dhek mben ora krono kadik nguring-nguring ya dadi. Kok coba mak priak. Ya aku dhewe jago tapi parah nih beneran. Tadi ada coba dia. Wah, dhewe ya. Yo, sabar iki sapa iki? Saya sebut jeru. Apa? Bungu, bengang. Anu to, Bengang dong. Lio-lio kowe. Video. Tuh. Apa nih? Estilio. Apa iya ya? Estilio. Apa studio ngono ya? Iya, kaya ini. Bengang itu bungu nang. Jadi ning ngono iki munggah. Ya yo sak kasar. Ya ya itu. Bangke. Saya bagian turun dan kita Ya, yo ada di. Tadi pada TK-TK kan. Setengah 6 lagi. Menang. Kan kok kayak Iya. Stop itu. Ya ini sudah kas muni. Lah foto bunyi lah gitu. Kenapa bunyi berarti orang bunyi gimana? Muni nang. masa orang dino semua gitu. Ya tajuk kan nih. Awan mung tayuk Tayuknya. Gler. Gler. Putra Dewa mah biar iki, Bang. Berengko. Mungkin ya sing sangsal sampun monggo. Ditayukan lah. Sampai sari ya. Ilingop diri. Wis kita yuk to, mungkin wis anu kok. Sing sangsal sampun monggo. Nanti sih kalau aku kan ini jadi yo dudung nang kaya melah. So, Terus tayuk keluarga pun. Tayuk diwar itu tak undang. tahun tadi ayo gini sampai lagi. Ada sing ngelap nih. Neneng saya bro. Bro. Masa dulu bintang apa yang burung. Iya awan mah. Dulu tadi ini karena sebelum bintang. Ya kan tiga udah. Bintang. Tiga melok ngono kan tiga. Bisa ciri-ciri. Iya. Iya. Nah, sekitar rapi ya Ada rapi, jangan. Arisan tuh, guys itu. Ayo. Arisan dong. Sebelum bintangnya arisan. Nanti nyata tiga. Ya. Kalau yang untuk dikor iki Kowe main iso. Kita geler ning kono jajal ndi. Nyilih nggone Agus ngono. Nggo omah. Ki kok teromus nyeniling wuri-wuri dalane wis ngono, pagirane sampe nak ketor. Mulai saja ini ngomong wesek tuh utang kalian ngono. Iya. Aduh lete. Mana kok grup kuwi grup lakin ya. Gue sing grup sing grup pertama sing grup kono. Slendro. Terus Panggung ini orang pas Denawan ngomong tamu dhewe. yo cukup. Kait harus dulu bintang. Abah, kowe sing ngalih ya abah. Kate ngono kuwi. Kate ngono ning abah. Ya bapak dipakani poso-poso. Kosong dipakani kek ning nggon yang wong gak duduk. Mamane ning nggon duduk, Juga duduk. wedak Biru. Amne duwe. kuwi biru. Ambine ungu. Terus nerai wong. Mugi terairmu. Wong cilik itu. Ora cilik, dhuwur sing dhuwur cilik. Lah sing cilik ku. Kan enak kamane. Itu li penan mewah-mewah. Tapi kedinge diampun anu lho. Ya. Aneh apa buake ya kedinge apa apane ya. Bocah sing ning deku kopian bulanan HP iki nggo kertas. Wong cilik iki ngono. Ya dadi oke kuwi rasa lah. Umi. Umi. Enggak ini bahasa Sami kan iki. Cuk. Betul-betul ini ngomong ya to. Anu karo kucing bahasa Sami. Umi Wah, juga. Bukan sama. Lah iki umi lain lho. Bilane keluarga lagi guys. Iya. Wah, ya ini sing
wong cilik ngusungi anu wong lanang gua ketu kepluk sing ngusungi sedok saya sektor itu Iya. oh iya tak iki aku ya aku tak tahu dan aku tak Ah, nek selamat. sama sapa Nama namanya selamat tuh. Alah, Iya. Wong iki iki. Itu kayu wali. lek sing webiar malah sapa